mirsani pira-pira kawulane alladzina yaquluna ya kuwi wong-wong sing ngucapne Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Duh pangeran kula sak temene kula niki wong sing beriman. Mongko panjenengan mugi-mugi ngapura dhateng pinten-pinten dosa kula lan mugi-mugi dijaga saking neraka. As-sabirina kalih pira-pira wong kang sabar. Kalih pira-pira wong kang sabar was-shadiqin lan pira-pira wong kang temen wal qanitina lan pira-pira wong kang padha jungkung ibadah utawa pira-pira wong kang padha ngabukti wal mungfaqina lan pira-pira wong kang padha ngengokake bondone utawa wong kang padha sedekah wal mustaghfirina lan pira-pira wong kang nyuwun ngapura bil ashari kelawan pira-pira wektu sahur utawa wektu. Jadi wong sing takwa dhateng Allah taala, wong takwa dhateng Allah taala niku hadiahe nggih punika swarga. Ngesore swarga niku enten bangawan sing mili khalidina fiha. Khalidina fiha niku ning swarga niku selawase. Ora wis mlebu swarga niku mboten mungkin terus ditokno. Wa azwajum mutahharatun lan pira-pira midodari sing wis den sucikake. Dadi midodari sing wis disucikne kuwi midodari sing gak tau khat. Wa ridwanu minallah lan angsal keridhaan saking Gusti Allah. Wa Allahu basyirun bil ibad lan sak temene Gusti Allah niku dat sing mirsani kelawan pira-pira kawulane. Alladzina yaquluna ya kuwi wong-wong sing padha ngucap wa rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar as-sabirina was-shadiqina wal qanitina wal munfaqina wal mustaghfirina bil ashar. Duh pangeran kula sak temene kawula niki sampun iman mugi panjenengan ngapura dhateng pinten-pinten dosa kula lan mugi-mugi panjenengan ngersa kula saking siksa negara. Terus saking pira-pira siksa neraka. As-sabirina ya kuwi pira-pira wong kang sabar. Wong sing pira-pira wong kang temen, wong kang ngerti, wong kang sedekah, wong sing maca istighfar ing dalem wektu. Dadi wong sing apa niku wong sing takwa niku termasuk wong sing nglakoni dosa saithik ngoten mawon niku terus langsung istighfar dhateng Allah taala terus tobat dhateng Allah taala. Dawuhipun Kanjeng Nabi ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'il hasanata wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha. Dawuhipun Kanjeng Nabi niku ittaqillaha haitsuma kunta awakmu takwao dhateng Allah taala dimanapun engkau berada. Awakmu wedya nyangoni Gusti Allah mbok kuwi dhewean, mbok kuwi karo sapa wae, mbok kuwi ning endi ae, mbok ning pasar, mbok ning endi ae. Iku sampean wedya dhateng Allah taala. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Lan perkara sing elek niku dinut bureni karo perkara sing apik. Sebab perkara sing apik niku saged nglebur perkara sing elek. Ibar nglakoni elek nglakonono apik. Nglakoni apik niki iso nglebur perkara sing saterusipun kula dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam likulidain iku keduwe saben-saben penyakit dawaun utawi ana tambane.
Dawuhipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap penyakit niku mesti enten tambani. Wa dawal dunubi utawi pira-pira tambane pira-pira dosa iku al istighfaru maca istighfar. Pinten-pinten tombone pinten-pinten dosa nggih punika maca istighfar. Jadi setiap penyakit niku mesti enten obate. Lah obate dosa nggih punika maca istighfar. Diibaratne dosa niku penyakit, obate nggih punika maca istighfar. Ayil makruni bit taubati. Lah maca istighfar niku den sarengi kelawan taubat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam likuli syai'in iku keduwe saben-saben suwiji khilyatun utawi ana pepaese. Dawuhipun Kanjeng Nabi setiap sesuatu niku enten hiasane. Wa hilyatud dunubi utawi hiasane pira-pira dosa iku al istighfaru maca istighfar. Hiasane pinten-pinten dosa nggih punika maca istighfar. Jadi setiap sesuatu niku enten pepaese utawi enten hiasane. Hiasane pinten-pinten dosa nggih punika maca istighfar. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuhe man utawi sapane wong iku istighfara. Nyuwun ngapura sapa man utawa istighfar sapa man ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Wa ing kana senajan ana sapa man iku faron melayu minazzafi saking barisan perang. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa wonge maca istighfar nyuwun ngapura dhateng Allah Ta'ala, mongko kalih Gusti Allah dipun ngapura. Wa in kana farron minazzafi senajan wong kuwi mlayu saka barisan perang. Maksude piye? Ketika awake dhewe niki perang karo wong kafir, kok melayu bila sababin, ora enek sebab apa-apa awake dhewe melayu wedi. Lah niku termasuk minal kabairi ya kuwi dosa. Jadi melayu saka barisan perang kelawan tanpa ada sebabe niku dosa. Tapi perangi awake dhewe niki merangi wong kafir. Maksude awake dhewe niki kok gelem nyuwun ngapura dhateng Allah Ta'ala. Senajan iku duwe dosa gedhe. Mongko kali Gusti Allah dipun ngapura. Maksude ngoten. Alif di Mas'udin dan ceritakan saking sahabat Ibnu Mas'ud. Kala dawuh sapa Ibnu Mas'ud, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun man utawi sapane wong iku kala ucap sapa man astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ngucap astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Kena diwaca hayyul qayyum kena. Diwaca hayyul qayyum ya. Tapi sing apik, sing afdol, sing sae niku diwaca al hayyul qayyum. Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Iku sing luwih afdol. Sing luwih apik.
sing luwih utama. Diwaca ngene ya kena astagfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya kena wa atubu ilaihi. Jadi dawuhipun dan ceritakan saking Ibnu Mas'ud. Ali Ibnu Mas'udin dan ceritakan saking Ibnu Mas'ud kola dawuh sapa. Diceritakan saking sahabat Ibnu Mas'ud. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi sapa wonge sing maca astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ghufirat dunubuhu wa in kana qad farra minaz zafi mongko pira-pira dosane den ngapura senajan wong kuwi mlayu sangka barisan. Jadi iki hadis sing diriwayataken saking sahabat itu. Jadi istighfar niki astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah ala azim maka hakim sapa Allah. Alladzi nyatane zat la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illa huwa kejaba alat. Allah hayyu kang sugeng al qayyumu kang jumeneng. Seperti artinya ngoten niku. Wa atu bulan tobat sapa ingsun ilaihi maring alladzi utawa maring Gusti. Jadi maca istighfar niki ya al makruni bitaubati disertai kelawan tobat. Sebab wa atubu ilaihi enten lafaz wa atubu ilaihi lan kula tobat dateng panjenengan. Lah awake dhewe niki lakoni dosa terus tobat neh, lakoni dosa tobat neh, lakoni dosa tobat neh, lakoni dosa istighfar neh. Yo oleh. Ora terus wis. Bolak-balik nglakoni dosa wis stop. Istighfarmu stop. Mboten niku. Agama Islam mboten ngoten niku. Agama Islam niku penak, mboten ngoten niku. Lah ngoten niku wis api-apike wong gelem ngakoni dosane terus nyuwun ngapura niku api-apike wong. Iki berarti kaya Mbah Nabi Adam. Mbah Nabi Adam niku nggih ngakoni nek mangan buah kuldi terus akhirnya diusir sangka swarga. Cara Mbah Nabi Adam niku mboten diusir sangka swarga. Anak turune ya awake dhewe niku mlebu swarga. Tapi nggih mboten ngoten niku, memang didamel ngoten niku kali Gusti Allah. Gusti Allah niku memang didamel. Akhire Mbah Nabi Adam ngakoni dosane terus maca Rabbana dzalamna angkusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal aja gosirin minal khosirin gawe kok sing pujian-pujian iku lho biasane aja gosirin Quran dosa Pak salah minal khosirin ora gosirin. Aku ngrungokne ning ndi gosirin lek minal khosirin ora go gawe kok ora gawe go gawe kok khosirin minal khosirin eling-eling nggih. Dadi Robbana dzalamna angfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin itu setengah saking pira-pira wong kang tuna niku pira-pira wong kang
rugi. Duh pangeran kula niki sampun dolimi awak kula. Cara artine ngoten niku. Robbana dzalamna anfusana. Sumpami panjenengan mboten ngapura dhateng kula niki setengah saking pira-pira wong kang rugi. Cara diwaca awake dhewe ya oleh-oleh. Sapa sing gak ngolehi? Teng Quran enten. Robbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Lah awake dhewe niki ndonga ditambahi niku dongane. Kisahe dungane Mbah Nabi Ibrahim ketika melakukan kesalahan. Terus kula terusaken wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man asarra ora netepi dosa sapa man asara ora netepi dosa sapa man wong istighfar kang nyuwun ngapura sapa man wa in ada senajan baleni sapa man fil yaumi ing dalem sedina sabaina ing dalem 70 baleni sabaina ing 70 fil yaumi ing dalem sedina sabaina ing dalem 70 apane marrotan ambala iki dawuhipun Kanjeng Nabi ora netepi dosa. Ora netepi dosa niku berarti wong kuwi gak duweni dosa. Ora netepi dosa wong sing nyuwun ngapura dhateng Allah Ta'ala utawa wong sing maca istighfar wa in ada fil yaumi sab'ina marratan. Senajan wong kuwi sedina niku mbaleni ping 70 ambalan. Baleni ping 70 ambalan iki napa? Dosane niki lho. Senajan dosane niku dibaleni ping 70, tapi setiap nglakoni dosa iku maca istighfar. Kali Gusti Allah ora duweni. Ora netepi dosa niku mboten gadahi itu. Malah teng Minahus Saniyah niku ngeten. Kitab Minahus Saniyah yang bagi lil abdi ayu fattisa a'do'ahu ad-dohirata wal batinata sobahan wa masa al-hafidat hududallahi ta'ala allati haddalaha au ta'addad. Sebaiknya seorang hamba niku niti-niti niku neliti pira-pira gauta zahir lan gauta batin ing dalem wektu isuk lan ing dalem wektu sore. Apa ta wis pira-pira gauta niki apa wis njaga pira-pira watesane Gusti Allah. Watesane niku larang-larangane Gusti Allah. Utawa autadatat utawa wis ngliwati wates-watesane Gusti Allah. Dadi awake dhewe niki sing apik niki setiap hari iki neliti awake dhewe. Gauta zahir mbok gauta batin. Wektu isuk lan wektu sore. Aku ki meng sedina iki meng sing tak lakoni apa? Nglakoni dosa apa ora? Dadi ngliwati watese Gusti Allah niku. Dadi enten watese. Oh iki gak oleh, iki gak oleh, gak oleh. Enten watese. Gak oleh niku berarti larangane Gusti. Apa wis nabrak watesane Gusti Allah niki wau? Apa wis jaga watesane Gusti Allah niku? Sing apik iki neliti awake
dhewe sing nglakoni dosa apa urung. Apa taat apa sedina iki nglakoni dosa ping pira iki mengaku. Sing apik ngoten iki. Mataku gawe apa, lisanku gawe apa, kupingku gawe apa, atiku gawe apa, tanganku gawe apa, sikilku gawe apa. Lah memang sedina iki meng nglakoni taat, gak nglakoni dosa. Sakarallahu taala, mongko syukur dhateng Gusti Allah taala. Lah nek sedina iki mengko nglakoni maksiat, cepet-cepeto getuni lan maca istighfar dhateng Allah. Itu kitab wiraosane ngoten iki. Lah awake dhewe ora, awake dhewe iki sing sering niku neliti apa? Dosane wong. Neliti dosane wong, neliti kesalahane wong. Kon neliti awake dhewe niki angel kon neliti. Neliti wong penak pancen niku. Ngoten niku. Dadi awake dhewe niki isih apik ngono kuwi neliti ngoten niku. Tapi yo nek eling, neliti awake dhewe niki angel. Neliti kok nek kira-kira wis dicoba lara. Kayak ya Allah, sambat. Lageke ya dadi nek sedina isuk sore terus neliti anggota badan dohir batin iki yo terus sedina diteliti terus isuk sore. Kok akeh taate ya syukur, kok duwe kesalahan ya dan cepet-cepet getuni terus maca istighfar. Iki kitab usahane dipun terangken. Saterusipun waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku istighfar nyuwun ngapura sapa man ba'dad dunubi ing dalem sawise pira-pira dosa. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge sing nyuwun ngapura ing dalem sawise pira-pira dosa, sawise nglakoni dosa terus nyuwun ngapura. Ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring mongko kali Gusti Allah dipun ngapura fahuwa mongko utawi istighfar iklah keduwe dunub iku kafaratun kang lebu. Jadi istighfar niku sing iso nglebur dosa. Dadi sapa wonge nyuwun ngapura maca istighfar ing dalem sause pira-pira dosa, sause nglakoni dosa terus nyuwun ngapura dhateng Allah taala, mongko kalih Gusti Allah dipun. Lah istighfar niku laha kafaratu. Istighfar niku nglebur bagine pira-pira dosa. Dadi sing iso nglebur dosa niku ya maca Lah keutamaane wulan Ramadan ngeten iki, dosa-dosa cilik. Ora dosa gedhe. Dosa-dosa cilik. Dosa-dosa cilik niki awake dhewe wis gak usah nyuwun ngapura kalih Gusti Allah dipun. Iki khusus wonten ing wulan Lah awake dhewe niki sing apik niki yo kon istiqomahaken tobat. Tobat niku roja, iku kembali kepada Allah. Tobat. Istiqomahne to.
Dadi nobati dosa gedhe, dosa cilik. Awake dhewe iki nek wis nobati dosa gedhe, iki dosa cilik ya katut. Awake dhewe iki nek wis nobati dosa gedhe, terus dosa cilik katut, terus nobati awake dhewe ngomong perkara sing ora nek gunane, ya kon nobati. Kita minal saniyah. Awake dhewe umuk jagungan karo kancane iki lho ngrasani ngalor ngidul ngitan ngulon gak enek gunane. Iki ya kono obat. Mingkuli mala yakni. Mingkuli sang bisa kita bareng layak nih kan ora ono faedah ya. Bahkan perkara-perkara sing makruh kono obati. Kono obati. Awake dhewe kaduan. Ngomong ning kuka wis pokoke dhewe duwe dosa tobat, duwe dosa tobat. Kuwi gak usah dikatut niku katut-katut dhewe. Termasuk perkara-perkara sing makruh, perkara-perkara sing subhat. Perkara-perkara sing omongan sing gak enek gunane. Kuwi katut pokoke dhewe iki saged iku istiqomahen to. Lah dhewe apa paling wiridan ya istighfar, la ilaha illallah, sholawat. Wis kuwi gak usah reno-reno apa nek. Astagfirullahaladzim, shallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Jelas awake dhewe niki ora lepas saka dosa. Ora mungkin. Lah menungso kok gak duwe dosa dudu menungso niku malaikat. Menungso menus kakean dosa. Jenenge tok ngoten iki. Malah dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten malah, waladzi nafsi biyadi. Dawuhipun Kanjeng Nabi niki. Dan riwayataken dan ceritaken saking sahabat Abu Hurairah. Waladzi demi zat nafsi utawi awak ingsun iku biyadi ana kekuasaane alladzi. Demi zat awakku iki ana kekuasaane alladzi niku nggih punika Gusti Allah. Laulam tudnibu lamun orang nglakoni dosa sapa kaum ladzaba mongko ngilangake sapa Allah Gusti Allah bikum kelawan sira kabeh. Lamun to iso umpama. Lamun to iso umpama. Lamun enek kaum sing ora nglakoni dosa iku la dzahaba alek wa la dzahaba mongko kali Gusti Allah arep diilang. Diilangne niku dibinasakan. Wis gak lumrahe menungso. Wis jelas gak enek. Jelas gak enek. Wala jaa bikaumin yudnibuna. Walija biqaumin yudnibuna fayastaghfirullah ta'ala fayaghfirullah. Lan Gusti Allah niku nekakake kaum yudnibuna sing padha nglakoni dosa. Jadi seumpama enek kaum sing gak nglakoni dosa, sing gak duwe dosa, la dzahaba Allahu bikum mongko kali Gusti Allah dipun ilangaken. Lan Gusti Allah nekani kaum sing padha nglakoni dosa. Dadi cara enek gerombolan kuwi kok gak duweni dosa, kali Gusti Allah diilangi, dibinasakan.
Lah Gusti Allah ki malah goleki nekakne kaum sing duweni dosa. Lah kaum kuwi fayastaghfirullah taala fayaghfir lahum. Lah kaum kuwi kok gelem nyuwun ngapura dhateng Allah taala, mongko dipun sebabe napa? Pengapurane Gusti Allah taala niku wis disiapne. Dadi Gusti Allah niku wis nyiapne pengapurane. Nyiapi nek hambane kawulane enek sing nglakoni dosa terus nyuwun pengapurane pengampunane Gusti Allah niku pun dicawisne pun siap. Teng kitab Nashaikhul Ibad niku aku ora ndadekake dosa kecuali wis tak siapne di pengapurane Gusti Allah pun disiap. Lah seumpama enek seorang kaum gak nglakoni dosa blas, lha pengapurane Gusti Allah iki gawe apa terus? Gawe apa akhire malah terus wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza kasura nalikane akeh. Idza kasura nalikane akeh ala ahadikum ing atase salah siji sira kabeh apa adzunubu. Pira-pira dosa fal yatlub mongko becikno priya sapa ahad al magfirata ing pangapura. Bil istighfari kelawan istighfar. Jadi nalikane salah siji sira kabeh niku akeh dosane. Mongko nupriya utawa golek magfirah iku Gusti Allah kelawan maca istighfar. Dawuhipun Sayyidah Aisyah. Wa qala lan dawuh sapa Aisyah radhiyallahu anha. Kula dawuh limaring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Gusti Kanjeng Nabi niku dawuhi Sayyidah Aisyah. Dawuhipun pripun ing kunti lamun ana sira wadon iku alimti. Jadi cara ilmu nahwu ing kunti ing kunti niku tae dikasroh niku berarti bagi wong wadon. Ing kunta tae kok nek dhuwur di fathah berarti bagi wong mulane wong lanang iku ning dhuwur wong wedok ning kados anta tae fathah to anta iku bagine wong lanang tapi nek wong wedok gitu. Yo wong lanang nek dhuwur wong wedok ning anta kalih ing kunti kalih ing kunta. Mboten ngoten. Ing kunti lamun ana sira wadon iku alimti nglakoni dosa. Sira wadon bidan bin kelawan dosa. Dawuhipun Kanjeng Nabi tengene Sayyidah Aisyah lamun awakmu nglakoni dosa kelawan dosa fastaghfiri mongko nyuwun ngapura sira wadon Allah ing Gusti Allah. Mongko awakmu nyuwun ngapura dhateng Allah. Wa taubilan taubato sira wadon ilahi maring Gusti Allah lan taubato nyangoni Gusti Allah. Padahal Sayyidah Aisyah garwahipun Kanjeng Nabi tasih didhawuhi ngoten niku. Padahal cara garwane Kanjeng Nabi niku jelas-jelas ahli swarga. Lah dhewe ora jelas.
Ahli apa kira-kira awake dhewe? Ahli umpuk apa ahli ngrasani? Apa ahli ngisap dosane wong liya? Lah dhewe jelas ahli apa rung jelas. Garwane Kanjeng Nabi niku jelas ahli suwak. Niku tasih didhawuhi ngoten karo Kanjeng Nabi, awakmu nek duwe dosa nglakoni dosa awakmu ngono ngapura nyanggone Gusti Allah lan tobat nyanggone Gusti. Kanjeng Nabi niku padahal jelas-jelas ahli swarga, jelas mlebu swarga bi ghairi hisab. Lah niku tasih astagfirullah. Ana sing dawuhne ping 70 sedina, ana sing dawuhne ping 100 sedina. Padahal niku ahli swarga. Awake dhewe paling bar salat tok. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Pikirane gak Gusti Allah. Rena-rena nang njaba. Astagfirullahaladzim. Pikirane ning ora ya Allah kula nyuwun ngapura gak. Dadi lesane awake dhewe, atine karo awake dhewe iki kon padha. Fa ina taubata mongko sak temene tobat minadz dzanbi saking dosa iku annadamu ketun. Dadi tobat saka dosa ya kuwi getun iki ya angel. Wah ya Allah, kuwetun aku ya Allah, tapi kok penak. Getune dosa niki angel. Getune dosa angel apa meneh awake dhewe getu kuwetun tos iso nangis iki angel. Nek wong atine gak apa sambung tenan yang nggone Kanjeng Nabi utawa tenan Gusti Allah duweni ta'aluk sing kuat tenanan angel awake dhewe. Angel gak duweni ati tipis tenan gitu. Ya Allah, jan getun tenan tapi penak. Iya. Angel getune angel getun awake dhewe. Pokoke dhewe iki sing penting iki lesane maca istighfar mbuh atine sembuh. Ngono. Sing weruh ya Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi tobat saking dosa niku yo getun terus maca Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yakulu. Dawuh sapa Kanjeng Nabi fil istighfar ing dalem lan Gusti Kanjeng Nabi dawuh ing dalem istighfare ya kuwi kon maca jelas gak apal iki. Kowe gak apal. Macai Allahumma gfirli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri. Duh Gusti Allah jenengan ngapura dhateng kula pinten-pinten apa kesalahan kula, bodho kula, liwati bates kula ing dalem perkara kula. Wa ma anta a'lamu bihi. Minni Allahumma gfirli hasbi wa haddi wa khoti wa amti wa kullu dzalika indi Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alamtu wa ma anta a'lamu bihi antal muqaddimu wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir. Jadi istighfare karo Kanjeng Nabi kon maca istighfar wis astagfirullahaladzim wa astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Terus waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi al istighfaru utawi istighfar iku yakulu mangan apa istighfar al-dzunuba ing pira-pira dosa. Jadi dawuh Kanjeng Nabi istighfar niku mangan pira-pira dosa. Kama takulu kaya oleh mangan apa annaro geni al-khatoba ing kayu alya bisa kang garing. Terakhir. Jadi istighfar niku mangan pira-pira dosa kaya diibaratne
geni mangan kayu haring. Dia dhewe istighfar astagfirullahaladzim. Ambles dosane ambles ilang-ilang. Ibarane kaya geni bakar kayu haring bus ilang. Bakar ilang. Kok kayu garinge tukul neh, bakar neh. Kayu garinge tukul neh, dibakar neh. Pancen ngono. Sapi-apike menungso gelem ngakoni salah. Pun terus nimbulke alam suap al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya gana ya ya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.